Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Para rawuh, para pinisepuh ingkang dadi kinurmatan sumrampahing para pundhen ingkang saduh kinabekten. Atur uning dumateng sangyaning para tamu bilu bocor adat panggih wonten ing siang menika tumuli kapurwakan nenggih dembe Bunda Yutri Nur Setiawati. Putra Suwargi Bapa Kaswin Kapin dalah Suwargi Ibu Kiswara. Hingga sampun kalaksanan kagaro Bagus Diki Kurniawan putra pepundhen Bapa Badar. Keperjap kebul sampun kalampan kanthi tanpa langan wonten ing siang menika pun Bapa Eko Purwanto dalah Ibu Dian kaparengan miwadho kadang kinasih ninggih Dyah Ayu Tri Nur Setiawati kanthi adicara panggih. Namun sedanipun adicara kapurwakan murih rahyuning lampah sumangga kita sesarengan tafakur bodho prata ngarsaning Gusti ingkang Magung hingga ceking sidaramaning Gusti mugi pawiwan wonten ing siang menika purwa madya wekasan kanthi tanpa langan tumandha dumateng manten kekalih ngembari gesang sesarengan ing alaming bebrayan winanto ing karaharjan temahan bagya mulya sinung kabahagiaan. Binarung swaraning gending ngumandangi antariksa miring wijili manten putri saking sasana busana ninggih Dyah Ayu Tri Nur Setiawati. Kagandeng ingkang raka dalah bagi warsa manggi ingkang garwa sarewang regem kantalan kang winastan gondang arum. Lolonan ngenyul mampah Diki Kurniawan arsa manggi ingkang garwa sarewang regem gantalan kang winastan gondang tutur. Pinayungan songsong tunggul agung mengku werdi mugi manten kakung tansah angayemi sawangayani mring Dyah Ayu Tri Nur Setiawati. Lumampah ngajenging manten kakung kang ngapit lampahing manten kakung niki sang pager bagus ya kadang suba manggala kekalih ingkang sisi kering ambopong bokor kencana kang kaisnan Sekar Kalpataru apa ta werdine kembang mayang sakembaran mawi Reneko bunder kembang mayang sakembaran mawi Reneko bunder mengku werdi sung tulodo dumateng manten kekalih mugi nggenya gesang sesarengan ing alaming bebrayan sampun ngantos sami gendung kumalungkung kongas kaprawiran kawis tinggalan dalitir pangombyo ing manten kakung sasat lur selur datan ana pedote dasar manten kakung sinung kaluarga mulura mokal kadang para pangombyo kang bumiring lampahe Bagus Diki Kurniawan. Kang minangka pangarsaning lampah manten kakung nggih Bagus Ari Wijayanto dasar masih muda tumaruna nanging wis putus pring rahing kabudayan muramokal ngenyonya smitani lampahing manten kakung samarga marga sarwi ambeksa lumampah pawingking manten kakung pager ayu ya kadang domas cacah kawandoso gandeng musim Jawa domas namung kalih ingkang tigang dosa 8 dereng ting rawuh saya
saya dangu kekalipun sami pagutingan tegese adep-adepan lir sabat ingsun tumiling mangulati kekalipun ambalang gantal kaping 3 mengko werdi kekalipun wis nunggal karsa nunggal rasa nunggal sedya temahan dadi lan jatuh kramane sawene wonten ingkang mastani mila kekalipun ambalang gantal gantalan kang linining pinangsulan lawe wenang mengkur dina jantos suruh yen dinulu seje lumah lan kurebe nanging gini git padha rasane palugon lakuning lekas lukita lenut ing kidung wis paripurna kekalipun ambalang gantal dadya kandhek lampahing manten kakung dupi priksana bokor kencana kang sinebaran sekar manca warna sisih kanahing bokor kencana ana tiga mungguing layak dupe priksana bokor kencana kang sinebaran sekar manca warna sisih kanahing bokor kencana nanti gomong-gomong layak sigra jumangkah manten kakung kanang anti gotin apaing padha temahan pecapiak padha sanalika pecah nganti gomawa ganda banger arus mau pratandha wis ilang sukertane manten kekalih ing pangajab bagya mulya kang pinanggiya nggih gesang sesarengan teman rahayu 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 niskala ya ning aloga kati langit kembang tanpa sekulan pamaniko kawis tinggal wis paripurna dyah ayu Trinur Setyawati ambasuh ampeane ingkang kakung tumila arsa kalenggakening sasana pawiwahan dening ingkang Raka Sari kaparingan itih pangestu long-lenging indriya manguh-mangungkung kanduan rimang lolonan ngenyul mapah Bapa Eka Purwanto
anggandeng ingkang rariyarsa kalenggaken sasana pawiwahan datan kantuni budian mustika lumampah pawingking manten kekalih ngamuli sindur kang awarna gula klapa sindur kang awarna gula klapa tegese warna abang lawan putih ingkang warna abang dununging pambrasta dening warna putih watahing kasucian dasar kekalipun us prasedya badhe gesang sesarenganing alaming kebrayan samidene tresna tinresnanan temahan dadi lan jatuh kramane sawane wonten ing mastani mila manten kekalih kinemulan sindur sumpah ndonga mugi kekalipun genya gesang sesarenganing alaming bebrayan kinemulaning kabahagiaan saya dangu wis prateng unggan ingkang tinuju sasana pawiwahan tumuli bobot timbang utawi bobot sanggan apa to werdining bobot timbang manten kakung lenggah wonten pukangipun ingkang raka sisih tengen dene manten putri lenggah wonten pukangipun ingkang raka sisih kiwa bapa timbang mengko werdi wiwit dinten nika pripun Bapa Eka Purwanto ora mawas ndep dhuwuring pangkat asor luhuring derajat Diki Kurniawan wis kadhaku kados putra-putranipun piyambak tanpa beda putra mantulan putra pribadi sasati nimbang padha abote yen binobot padha imbange wis paripurna bobot timbang manten kekalih kalenggaken ing sasana pawiwahan dening ingkang raka sarwi kaparingan pandonga wilujeng kawis tingal wusatata lenggah manten kekalih kumlawening asta Ibu Jurayunya Smitani tumuli kacar kucur tampa kaya kawis tinggal setunggal mbaka setunggal sang pagrayu jengkar saking palenggahan ngasta kanang tampa kaya katur manten kakung lenging driya mangungkung kanduan remang lerlena tahan pokanin apa to werdining kacar kucur tampa kaya manten kakung ngamaringi tampa kaya mring manten putri wonten kalih perangan cacahipun neting tias mugi kang tinandur dadi kang sinedya dadya ingkang saperangan arta receh lan sanes-sanesipun
tumplak-blak katur manten putri sedyane mugi minangka bakaling gesang tiyang kakalipun donya prapting delahan dupe wis tinampi dening Dyah Ayu Trinur Setyawati kekalipun tumuli jengkar saking palenggahan dupe wis tinampi dening Dyah Ayu Trinur Setyawati kekalipun tumuli jengkar saking palenggahan ambar begi jumenipun ingkang raka inggih pipun Bapa Eko Purwanto dalah Mbak Ayu Dian Mustika kanang tampa kaya katur dumateng ingkang raka ing pangajap mugi sinimpen papan kang wis cumepak minangka bakaling gesang tiyang kakahipun dupe wis tinampi dening manten kekalih tumuli dhahar sesarengan minangka tandha tresna ingkang putri paring dhaharan dumateng ingkang kakung dene manten kakung paring dhaharan dumateng ingkang putri apa ta werdine manten kekalih mawi paring buga sesarengan neting tias pait getiring lelampahan bagya mulyaning gesang badhe pun raosaken sesarengan lahir lan batine donya prapting lahan endah teman mantene najan tongge nyodhahar namung kalih puluhan sedyane awimbuhe santosaning lahir lan batine kakalipun nggih nyarsa memangun bebrayan agung minangka tandha tresna ingkang putri paring unjukan dumateng ingkang kakung dening ingkang kakung paring unjukan dumateng ingkang putri ngunjuk kapisan kang winastan Eka Padmasari Eko wilangan sawiji Padmasari sarening kembang tegese madu ngombe kapisan segere kaya ngombe madu ngantos kunjuk kaping kalih kang winastan Dwi Amartani Dwi wilangan loro Amartani dupe wis kunjuk kaping kalih teman adem punang sarira waradin saranduning badan kawis tinggal dahar so ngunjuk wis paripurna tumuli pedhot panggang te pedhot pekakak panggang setunggal renebat dening manten kekalih najan to Diki Kurniawan namung pikantuk cekeripun kawis tinggal wis paripurna kekalipun Bujana Ndrawina dahar sesarengan tumuli jengkar saking palenggahan kekalipun arsa sungkem so nyuwun hiti pangestu dumateng kadang sepuh Tuhan sembah niring ulun kapur beresan nur pengrat Tuhan sembah niring ulun kapur
manur bengret Deprok mari kelu ngaras padane ingkang raka nenggih Diki Kurniawan pisanang sumpang bekti kaping kalih nyuwun hidip pangestu genaus kapareng Anjatu Krama Trinur Setyawati ing pangajap mugi nggenya gesang seserangan winantu ing karaharjan Datan kantun Trinur Setyawati sungkem ring rokon nggih Bapa Eka Purwantos pisanang sumpang abekti sanyune dipangestu teman sepadha datan kocap saking ingkang raka amung ludleweran mijil saking padoning netra mawa pratandha kaparingan hidip pangestu rangkulan sarwi sesenggruk-an kekalipun sarwi gandeng renteng-renteng reruntungan sasadatan ginggang sarekmo raras ing retyasnahan kung Deprok mari kelu ngaras padane ingkang Rama dalah ibu manten kakung Diki Kurniawan sungkem dumateng ingkang Rama dalah ibu pisanang sumpang abekti kaping kalih nyuwun hidip pangestu mugi nggenya Anggarodyah Ayu Trinur Setyawati tansah angayomi angayemi songayane mring garwa siang pantaraning ratri lahir terus sing batine Yan siswa matur mring Iwang Mogoyogi dangu tanhan ingel Nyuwun kawi kadosanipun dumateng para tamu ingkang katemben rawuh ingkang badhe jawat asta utawi salaman kaliyan mipun Bapak Eka Purwanto kaparenga sumene sawetawis mangke sapunipun mipun Bapak Eka Purwanto dalah Ibu Dian Mustika paring tandha tresna manten kekalih poto sesarengan kawis tingal wis paripurna kekalipun genya sungkem dumateng ingkang Rama dalah ibu kang pungkasan Dyah Ayu Trinur Setyawati arsa sungkem ring kakung sarwi prasetya badhe leladhem ring kakung siang pantaraning ratri long-lenging indriya mangungkung kandhuhan remang lurlena tanpa kanin yen tan tulusa mengku Dyah utama
Reprok mari kelung aras padan ingkang kakung Dyah Tinur Setyawati. Aras padan ingkang kakung sungkem so nyuwun hidi pangestu. Mugi nyola demring kakung siang pantaraning ratri kalis ingru bedonir ing sambekala temahan rahayu rahayu niskala. Ugi kadah pangajap mugi Diki Kurniawan tansah angayomi angayemi swangayani mring garwa siang pantaraning ratri. Kasuwun pepun pepunden Bapak Eko Purwanto dalah Ibu Dian Mustika mereka pareng jengkar saking Palenggahan jumeneng ngapit mantan kekalih paring tondo tresno poto sesarengan. Delamaning nampa bayar abang-abang oral awuk-awuk kurang gulane diadang-adang kok ora dadi murga kurang rembug wong tuane ijo mupus biruning laut kuninge si mondo mojo datar bagus arete rambut jalan sore wisuwe ora
Wedang abang kota diamat kupur golek ora luntur sing ijo luntur kuning bocah maning orang luyura sing duwe bojo kepengin maning rendang-rendang ngunduk kedele rasane kok atis temen andeng-andeng nang pinggir lambe kaki kata lagi hampir prengut ade mikir apa lungku cekyang ade sebab apa cekyang ade beda apa nimbang susah ayo dot gembira yen gembira ade panjang duswa ojo ngalamun ayo kunyo ayo nimbang susah ade ayo padha ayo nimbang susah ade ayo padha nusul mohon bertanya dari grup band disilakan untuk naik panggung lagi menghibur tamu undangan yang baru datang. Masih ada waktu 30 menit 40 menit.
Kali ini kita coba bawakan ya, karena tadi sudah campur sarian, kita lanjut lagi untuk campur sariannya. Siapa orang ratri mung eling manis sing ati sedyaku bisa duweni marang sang Rasa kangen kang liputi lintang bulan dadi saksi upayane datang melinjani jadi sepaya bukti sepaya bukti. Lintang Asmoro Susah udah ngomong kan? yo wong ayu setyo kinaryo tombo susah jroning batinku Wong bagus anteng rasa atimu tresnoku tulus jroning daku senajan aku banyu sekoro rasaku ora bakal sirna siang pantoro ratri mung eling manis sing ati senyoku iso anduweni marang kesan yang sulasi. Rasa kangen kang liputi lintang bulan dadi saksi upayane datang melinjani jadi sepaya bukti sepaya bukti. DMD Singkat Mas Badak Wong ayu sedya kinarya tombo susah jroning batinku Wong bagus anteng rasa atimu tresno
perkara rasaku ra bakal sirna Senadyan nyuwun ojo kesapuraka wis tresno ra bisa dipisah yen wis tresno ora bisa dipisahno. si lali janji Tangga tangan
Kesujana kowe kencan karo wanita liya. Sama-sama Ibu, cuma satu lagu aja, mau lagi enggak?